sifatu dawain. Wah, ini bahaya ya. Itu kalian ngurungok nih kan rahasia ya. Rahasia itu rahasia gak oleh itu ngurungok no. Iya, dua contoh agak enak ya. Untuk dua contoh ya, kayak enak-enak titik ya. Utawi sahabat modele gawe obat liki baril ikhlil karung gedek no manuk ya. Sing manuk cilik gedek no. Ya pak, mesti suku disak tapu beduk ya. Ono carane ya. Cilik sak jendian aduh ki opo iku. Dibuat mani-mani. Es. Ikhlil mana dakar jangan nek ngerti. Ikhlil. Taman kan duwe itu. Wa gola gedek no ikhlil bagaimana supaya dakar sama sekuwati sak tanpa beduk carane kaya apa carane gampang iki lho carane. Tak kudu ngalapo sira kibritan aswar ing welirang bang ulirang sing kuno ulirang gimana ulirang asfar kuning jero ulirang sing abang kuning belirang ulirang sampun dolek yo wafulfulanan merica abiat kang putih dolek merica sing putih kalau ulirang sing kuning ya adzaan kali bagian sawiatan kang podo diutimbang podo ake antarane welirange kalau mericone sing putih watas tahik lan gerus sirohuma ing kibrit lan ful-ful digerus ya sing lembut watuh lian nyampuro siro huma ingkarni kibrit dalam ful-ful mau dikurus lembut dicampur biasa asalin nakli kalau madu ni tawon diulet mek madu ni tawon madu asli lho gampang wah gampang watuh dili ngosok-ngosok no tembobok no sopo siro bima ing karo-karone kibrit karo ful-ful mau dibobokno al-ikhlil ing manuke dakare dibobokne nek ape turu wis watas bir saatan lan sabar siro coksudi apa di resi iya saatan samongso jarno disik bobohan tapi anu lego apa panas gitu apa tempat jiremason ya wah itu jingkrak-jingkrak ya ya bawangnya putih yang panas ya ngono kene nanggone helme gua tambah ya. Nyengir-nyengir sampean betah-betahno. Sak jam au aksar to luwe suwe gak apa-apa. Nek kira-kira wis panas. Teng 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 panas. Ono wae. Wis sampe sak jam. Sumatahsil mengkari-kari maswa jiro ing ikhlimo diumbah nanti sabun ya
Bagaimana hasilnya? Sukses. Fa inna sa'tamune ikhlil iku yak buru dadi kuwedi ikhlil. Ngerti? Ngene, itu gekno bisa bojone ya. Iya, ini kan tak gekno aku tau ngaji piye. Tengkuman kono lincak-lincak kepanasan kapok-kapok rasa no. Pada gede karena ada jidan, jidannya gak remolo jidan temenannya gede temenannya. Ini juga khawatir ini kok gak usah lagi lho sing ditolak jarim kumanu ejilik leh bisa digede no. Caranya gampang nih. Wes, ngono tuh kok gak iso aja. Sifatun ukhra coro liyo lidharika le podo mane lan lidharika karo podo ngarep mau yo karo kibaril ikhlil gedek no dasi manu e tak kudu ngalapo sopo siro. Tak kudu lubah balkutni ing cara saiki kok cara sarine kapuk ya kaju kapuk sing jero lubah maneh kan nanti matine kapuk nek kapas ya kapuk sing sarine resik. Kapas sing resik to kapuk ruwat tatuk lan deplok sira ing lubah balkuten watuk jin lan nyampur sapa sira dicampur didoni ing lubah balkuten sari kapuk mau bilabani kelawan poan halibin labanin halibin puan kang anyar halabah makna kan meres nek halibin gek tas diperes puan sing gek tas diperes puan anyar wakadrik al ikhlil tan bobok nosiro al ikhlil yang dakarehu kok belan jimak saat durungi jimak itu tadi kemanten ya fa'in lau saat temennya ikhlil gue akbur tadi gede apa ikhlil wajah li waduh wajah manane tadi gede apa ikhlil dan hari banget tadi wan sing kitas ngepoh itu loh ngodolak no kapuk sing sek resik diulet-ulet digawe ombo-ombo ini ape kumpul bojo ini cek mekar gede gue kono vitamin ini dicacak lah misalnya rabi apa dicacak lah faidatun ayahadi faidah